ning omah wis ora krasan keluyuran rin anggolek sing tak sayang mubeng mider anggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti liya kang nyawa lolo kleang rada rene men slok ning ngapang gagan jangan tak saka katiawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan kalau kae anak suwun bang aja ngede apa dangkun agawe pi agar pikirku komeng seret ireng aseret ireng atak sawang tak mbah manis hebah bunga rin tak dikino nyanding slirane elok tenang ora bakal hatiku kegiwang liyan yen si podang andut hati kepranan pikat mulut cakar minangka audio sosok
Papunten Bapak, ngampil Mbak Riri riyin. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Atur kaya Sanjaya Jakarta Audio. Hey. Luwe becik paten nono timbang perpisahan. Pregiae Suresyo tak rewangi saputono marang keluar gawolan putra. Swantene Mbak Riri iki lho, aduh. Kepiye, Pak? Cemengkling. Oh, ampun ngoten lho, Pak. Awit Sing emping. marai kepenak ki sound sisteme. Lah nggih mboten. Lah terus apane? Swantenipun. Ngaten. Nggih. Oh iya, matur nuwun ya, Pak. Dawuh sami-sami, Mbak. Monggo, Pak, dipun lajeng, Pak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisine nadyan owae nadyan sesidem mesti kaca Yo asli.
rasane sae. Oh, mekaten. Injih. Sugeng rawuh Bapak Lurah. Wilujeng rawuh Bapak Lurah sekalian Ibu. Urip ana kutha Matur sembah. Cup meneng ngger anakku ojo pijer nangis wae Sekolah
apa nggih? Menika kepleset nyuwun pangapunten saestu. Mboten napa-napa Pak mpun pas. Ado dununge bapakmu ngayahi wapan yen wis rampung Mas dikondhon Nuswantara syukur Ya. Matur Geleng-gelung sing tak tampa elingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku salawase Iki besan kok Pak Haji Maryono ya nunggoni sliramu. Nggih Pak Haji Maryono wilujeng siang. Mas Tri, Mas Agus ya bodho nunggoni Mas Tri, sliramu. Mas Agus. Nggih, mengke nderek nyanyi napa mboten, Pak? Boten. Oh, mboten. Nggih. Kelang-kelang dadi saksi, muga sliramu ra bakal ngidrani. Wiwit donya nganti akhir, doang bagus sing tak pikir-pikir.
Lho, ratih ini ki josoke. Iki sindene Indonesia ya iki juarane ratih. Niki sone sing sae. Hamong tansah tak laleke nanging terus Wekasan pepuntanku umamane sekar ojo sok silayu kanggo cecundungku sironi mampu tak enteni nimbule cuy selolake silame prau gabus mai wae rasaku arepku Iya digarap. Lumantar kata-kata matur noelo. Ing song tekangan wonten ing Jedi. Kalipun matur Ibu Sriyanti. Ngelingok marang janjimu wong ayu anjedrani saiki anjur lali rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnan apa ya wong Ora pamit
biyen dek riri isih nyanding mrono mrene tansah tak gawa ra bisa pisan najan mong sedela jebule riri iki ya isih penak Lho, lah iya ono diservis kok, Mas. suarane penak piyayene penak ya Adan, jan ya Kan. age nang mapano aja mriri wis kangen ketemu Ayo, Pli. seliramu kaju kuning tajak nunggu abalio aja mriri kumpul karo elok-elok Maduretno Isya Kalenggahan wonten bedalipun Pak Nur Ibu Sriyanti wonten Tegal Gede elok ngelingo marang janjimu wong ayu nyedrani saiki anjur lali rusaknya waku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Kaju kuning dadi bebeling nalika deriri kowe isih nyanding mrono mrene tansah tak gawa ra bisa pisah najan mong jebule piyayine budaya iki ya awetno Mas Yanto kaya jengriri iki apa ya ngulungsungi rumangsaku leh nyaret iki Awak piye dhewe lak sak pantaran. lah iya iki angger arisan karo Supranada ning bakso balungan Hege nang mapano aja mriri wis kangen ketemu sliramu kaju kuning tajak nunggu abalio aja mriri kumpul
selawase Janelok Pak Deki nonge nyanyi. Pak Haji Mariono Sugeng Laras. Mas Godel.
Iki mau anak wedok. Ndang Pak, ndang mangkato. MC-ne Kino. Nggih. Kok omah ya ngrungok streaming. Nggih. Coba anak wedok. Silakan nang kene lho Pak Mariono, Pak Sagus, Mas Tri, mlumpuk nunggone awakmu. Oke. Yo aku ki marake ya wong geleman marake dadi oke sing Gumunku kok ya apa men Kino liyane ya ora enek gumun. Oke sing nresnani yo Kang Mas kandhani. Mesakne. Oh mesakne, malah jenengan cethokne. Aku sik matur ngono ora tega. Yo. Kepiye? Engko sik to engko tak adahi plastik, Aja PL plastik. mulih. Ya Kene. terus ya. Mau ngene, Pak ndang mangkato MC-ne Kino ngono kuwi Nah. coba. Heeh. Ora jutek ta ngono kuwi. Gawakno apa kono Pak nggo kino bintang gelis gedhe mesakne. Ngono to Pak? kempongan mesti ya. Kempong. Yo, mbokne Ri. Sakar bisa Yeah.
Purwodino. Pengrawite niki wau menapa nggih mengke dalu ngiringi Mas Bayu. Benten. Oh benten to. Nggih, benten. Dipolke ya Mas, ngubengi ora ngiringi ya. Yo. Panasen. Yo. Ha iki mlethek. Lajeng nggih, Pak. Yo lanjut Pak yo. Urip ana kutha gedhe Juragan koran. Ayo Mas Gundul. Yen wis sanget joget. Mas Agus. Karepal mate koyo ngene kok ora ngat-angete prayo mari rada Rada pripun, Pak? ya ben rada gayeng kudune ning ngat-angete. Yo Mbak yo. Nggih. Urip ana kutha gedhe Asik. Ya yo ayo.
Mari nanti kanca-kanca segera menyuping gambar anu wayang. Udan kangen Bu sawarane ke Taiwan lho. Ayo. Goyang Mas Adino. Asik. Ya. Sugeng kondur Mas Joko. Ya kondur. Wes pirang taun lawase ana kene Antu-antu kon kono nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya Mas Panjang, sakonco Pak Guru, sugeng kondur. Selamat sampai di rumah. Udan kangen ra iso dibantu wong ayu ing kalo bali kanggo nambani kangen ning ati senajan saged kapendhetku ati gelo bukan tutup ha iki nek dhewe ngene iki ora mathuk Mbah Kino. Lah jenengan nyuwun sinten? Mang Matun Mbak Rini. Dek Rate Mbak kene Riri. kancane kene. Oh Mbak Rate. Oh sing lemu. Senengane kan terus kaya ngono lah. Nek ra lemu moh. Ayo Mbah Kino iki roh wae. Ayo. Udan kangen iki karo wong lemu ya anget tenan ya. Piye, Mas? Aja kaya ngono ki aku malah wedi ya. Iki Bareng dikancane ya Aku gila. kok sampean? Wedi Mbah Kino ora gila. Aku kok sampean? Ya. Teko endi ngono. Egolane. Pek pindho lho ya. Pisan apa ya? iya ndang Nganti kegowo nangis gawa-gawa selera Asih wae. dua. Makasih. jroning ati dadi gelo tak goleki jebule rondo Asik. Matur nuwun.
Ya, kandang ya. Dimasukin ya. Gocek ana lebok. Oke. Nganti kagowo ingin kawa-kawa sliramu sing teko nanging ati dadi gelo tak kelek sliramu ra ono. Pak Denoso, berarti lamun weruh sliramu anggo ati arep nyandeng nanging ora wani wis suwe nggonku ngendem rasa wuyung bukelayung nganti tembus dada gending tresno kelingan tresno pancen ora kudu duweni waranggono kangen pancen angel diilangi yen pinuju krungu suarane Gonku tansah tresno
gawe tutupan. Terima kasih Pak Guru. Ayo rada gayeng ke yo. Masuk nalikane godho Pak Guru. Mas Kino niki belajar. Sabda